Kula kadhawuhan nyuwunaken Bagus Slamet nedya niyuwita ing ngarsanipun Bapak Joko Susanto mugi ketampiya kanthi renaning penggalih saha kaudhapaken kaliyan Rara Ayu Rahayu. Pundini Purbawasesa dhawuhing pengantin kula pasrahaken dumateng panjenengan. Ugi ngaturi weninga bilih sak sampunipun dhawuhipun pengantin Bapa Widodo sekalian arsa mahamartui saha paring pandonga pangestu dumateng pengantin sekalian mugi dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Suwanipun Bagus Widodo kinantenan serah-serahan abon-abon cangkep sak kepangarengipun ing pangajap kinarya tetenger katresnanipun dumateng Rara Ayu Rahayu sarta ingkang sami badhe bepisanan. Serah-serahan abon-abon ingkang boten sepentena menika mugi keparenga katampi kanthi bingahing manah. Ugi suwanipun Bapa Widodo dinarubyuk dening keluarga kadang sentana ambuk bilih wonten kirang trapsila saha tindak tanduk ingkang handamel juwa kula ingkang nyuwunaken agunging pangaksama. Ingkang kaping 3 sak sampunipun tata cara bargian ing hyang menika sampun kacekapan, kula sapangombyong badhe nyuwun pamit, nyuwun donga pangestu panjenengan mugi lampah kula sarombongan ing sak marga-marga tansah wilujeng tebih ing sambikala ngantos dumugi dalem suwang-suwang. Bapa Bambang ingkang winantu ing pakurmatan, semanten saha mekaten anggen kula matur minangka wakil saking Bapa Widodo sekalian. Kula nglenggana keparandada kathah kekirangan anggen kula matur kathah kital-kituling basa kiranging parama sastra pramila kula nyuwun agenging pangaksama. Ing wusana rahayu ingkang sami pinanggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.